ya Mas. Pemanasan. Iya. Masukin. Syukur. Syukur ya. Syukur. Aku ora pancen percaya karo iki kudu nang jomongnya aku ora. Kapan ora tahu kene iki cah tertib kok. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja ene ora ilang gone padha lara joro kelingan anak lanang biyen tak openi aning saiki ana ngendi aneng gunung asa jagung aseko jagung yen mandor tak silih capek gunung ana pamundutan komponen iki dari yang punya hajat. Nggih Pak nggih. Menapa Pak? Dari yang punya hajat. Bapak menika nggih? Yo nggih. Nika Pak. Lagune menapa? Pak Prayitno nggih. Pak Prayitno nggih. Cinta merah Jabur apa cinta merah? Oh cinta merah. Cintaku hanya kamu. Yang nyanyi sampean sing napa sampeannya? Lah sebut akeh kowe. Sembah nuwun nggih Pak nggih. Laris, laris. Sapa kuwi Santi atau Melisa disiapke merek cinta merah Jabur sapa ngobar iki? Heeh. Ya. Oke, masukin ya Mas. Ya entek sik. Sakar bisa Thank you, terima kasih buat Ayu Remazu dia.